Gusti Kendul Bodowani. Gagah ana ing satengahing dalan kamangka iki lagi adu perang antara Tanjung Anom lan Argapura. Sapa kuwi? Kenalke wae. Aku Sutrisno wong saka Tanjung Anom. Kowe wong Tanjung Anom. Bener. Senopati Tanjung Anom. Ora keren. Dadi senopati saka Tanjung Anom. Kuwi bener. Banjur sampean iki sapa? Waryanto putra ana ing Kadipaten Argapura. Waryono uga kalebu putra saka Kadipaten Argapura. Suryodana pepatih saka Argapura. Waryoko minangka putra saka Kadipaten Argapura. Ngerti kowe? Kowe kok tumapak ana ing Argapura. Mengko igati apa? Arep merangi wong Argapura. Kuwi bener ora tak selaki. Pancen nganti aku mapan ora ing satengahing alas. Butuhku mung arep goleki senopati perang saka Argapura. Iki wis ketemu. Mapan kebeneran aku ketemu karo kowe wong papat. Ora usah dadak aku adoh-adoh goleki. Sawise ketemu, Apa wigati? Sakwise ketemu arep ke Jawa, arep apa? Ngajak perang apa ngajak jagongan? tajak perang. Perang. Tak ladeni. Coba sampean. Iki wong Argapura, kowe mung wong siji. Mbok kekuatan apa? Nadyan aku mung wong siji. Aku ora bakal wedi ngadepi kowe wong papat. Tenan iki. Pengen jajal. Dijajal iki. Mati. Ing Kraton Tanjung Anom nggih sisan gawe munggah Rusak sing tukang lurut tambak udan sapa iki? Rapopo sing penting bengi iki aku dadi Brambangan. Abang kabeh ora Brambangan. Tepung kemawon Candrana Manggalayuda nomor 1 ing Tanjung Anom. Ana Candrana kudu ana Tosidana. Tosidana.
biasane iki nek lakon iki kowe iki metumu ambles bumi terus ana keluke kowe terus mecungul konggone lemah. Lah iki kok malah kaya banci kok ngono lho. Kok mbok kon ambles lemah piye? Lah napa? Selokane ambune badheke ra umum. Aku to metu nggawa tak keluki dhewe. Nek tak pikir-pikir ya bener kowe. Umpama kowe ambles bumi, Ya, bengi iki mau kowe mesti ora iso metu kon jero lemah. kok ora iso? Lah iki dalan diaspal. Piye lah mu becungul? Wedok mesti ya. Lah iya. Aku golek sing gembu-gembu. Aku pengalaman tau ambles kuwi mecungul malah mlebu roke wong. Lah kok iso ya? Wong ngengek nek mecungul kok jek peteng aku ngono. Lah terus Walah jebule malah katoke Hello Kitty. Ora apa-apa sing penting trae udan iki mang ngenteni kowe karo aku metu. Angger kowe karo aku metu ora ngarah udan, delok udane drodo lunga. nek ngono udan iki wedi karo kowe. Wedi karo sirup marjan karo kecap cabango. Piye? Gayamu. Aku dadi Candrono. Aku dadi tukang tambal ban. Aku jeneng sapa? Selamat. Selamat. Kok selamat? Tosidana. Manggala Yuda nomor 2. Aku nomor piro? Bertelu. Nomor 3. Manggala Yuda nomor 3. Entuk anduk. Lah kok tak anduk. Karena nomor 3 aja ya anduk. Nomor 2 japi TV berwarna. Piye rasamu Kakang Anwadi Tosidana? Waduh, rasaku rodok mesakno karo dulur-dulur serut sajang. Lah kok ngono? Enak-enak lungguh sediluk do diudani. Mulane wong wedok-wedok saiki do meneng atrek-atrek ndoprok angger ngadeg mesti do diudani kok. Do tengok-tengokku aja do ngaleh kok kene. Apa meneh anti mulih? Nganti mulih aku Mesti mending do diudani. udan paringane Gusti. Paringane bojone. Wong kok senengane ngono. Gak apa-apa sing penting dulur-dulur kene nggone kajate halal bihalal wis kasembadan. Ayo syukurane wis kelakon. Kowe wis ngerti cilikan karo cilikanku? Durung. Sawangen. Apa? Kae cilikan abang iki cilikanku ireng. Wedi bocah. Kok iso kompak iki karo abang do. Buru cukup. Piye? Ben aduh apa iso kelakon kabeh. Ngono Kakang Candrono. Aku arep kondo karo kowe Adi Tosidana. Kondo apa Kakang Candrono? Kondangku kondang. Digdayaku digdaya. Kowe ape ndi? Dadi ketoprak ini akhirnya kesoting kowe. Lho, syutingane kula ketok kene. Rene jenenge Nanging ing titik kala mangsa iki piye Kakang Candrono? kenapa sing diedani wong wedok sing tuk pangkat sing tuk bebungah mung Sutrisno Manggalayuda nomor 1. Terus karepmu Kakang Candrono? Aku sing Manggalayuda nomor 2 ora tau entuk bebungah. Saben-saben kene maju perang, Sing maju mesti aku kelawan kowe. nek wis menang entuk bebungah. Kasujatane sing ndarbeni mung Sutrisno kowe karo aku ora diwenehi. Wah, iya. Mula kanthi kuwi Piye Kakang aku Candrono? arep kandha karo kowe Adi Tosidana. Kondo apa Kakang? Ben aku iso entuk bojo meneh. Kurang. Sing anyar urung genep setahun ameh golek eneh. Aku lho sing mentos pirang-pirang puluh tahun urung tok kok.
Kowe wis ping 3. Kene aku cok ngono ndera. Kok iso mek bojo mejek menik-menik lho. 24 tahun. Aku malah gregeten karo kowe. Lah piye Kang? Lakone iki Candrana ora duwe bojo, Tro. Lah kowe gak omong lakone kok, Bro. Aku bareng ketok kowe mengisor kok layak kowe ra tau entuk bojo iki apa perkarane suci. Perkarane opo, Kakang? Wedi bekakasmu sing semono dawane. Iki udel. Lah kok persis. Yo, ta udel manggone jane kaning peteng. Heeh. Lah diplorotno ora coplok terus kentul-kentul. Pusakane Tosidono ya iki. Oh, Singgahno to Didi. oleh nginggahno piye? Trayo wis kene. Sing apik lho. Ben ra saru. Mosok Manggalayuda nomor 3 kok kendul. Ora patek dawa wis. Malah persis. Wis, mburu cukup. Angel lho iki golek angel. Tidak, tak selempet. Iki Dina Sutrisno rak duwe tanggung jawab maju perang. Iya, Ana ing Argapura. Argapura Aku mesti Sutrisno ora bakal menang. Terus mesti goleki aku kelawan kowe supaya gelem sabiyantu. ya wis kewajibane nek Sutrisno kalah mesti Candrana Tosidono sing maju. Nek wektu kira iki aku moh sabiyantu kelawan Sutrisno. Lah nek kowe moh terus ketoprak ra bar. Moh terus Aku gelem terus karep ngewangi Sutrisno. Nah, cocok. Waton ana syarate. Syarate opo, Kakang? Aku didhawuhke kelawan adine Sutrisno kang aran Sutrisni. Lho. Padha karo aku nek ngono. Kok padha Aku urung kambus wedokan. wedi kekmu kedawan. Engko tak ubet nih. Nek aku ngewangi Sutrisno menang, aku yo gelem dipek bojo karo Sutrisni. Mbok aku sik to, Di. Kowe wis aku urung. Ya wis mbok kari nembung karo Sutrisni. Ngono. Waton ndi sing digelemi? Sapa sing digelemi? Hah? Umpama gelem kowe aku gak meri, Umpama gelem kowe kowe aja meri. ora. Cocok. Aku trimo ngono ae ora bakal meri, ora bakal beting. Dadi? Apa? Wong wis sah dadi bojo. Wis dadi bojone. Jaluk wonge tak wenehno kok. Iya yo. Ngapa mbok pek bojo sik engko tak jaluke aku. Tak kae Sutrisno kae. Sapa? Kae. Ayo padha mundur kabeh. Yen ra mundur kakon cilaka tenan. Lho, iki masa Sutrisno? Lah iku Tak kira tukang parkir Vino. jangkrik Sutrisno kok nggawa rokok lho. Tukang parkir runtum putih kono. Tere aku sikatan nak cung. Lah kowe lha opo? Ini kaya rokin. Tere Rocky mate bojone ana Sutrisno barang. Aku iki Sutrisno, mundur. Cilaka nek ra mundur iki. Ndang kae duwe kan ben ora bengak-bengok. Wong dene sapa sing bukan mundur? Kowe iki nek ra mudeng meneng kok. Lah mundur mundur iku gerak atret piye? Atret piye? Iya. Kabeh para prajurit mundur. Tuk. Urung. Sadurunge kita omongi. Walah, Tak critani luwih dhisik. Manggalayuda nomor 1. Ngono ku nek upamane ngejak jagongan nggawa rokok ku ya kancane diwenehi. Kowe pengen. Ya iya to. Ya wis ra apa-apa. Kowe pengen. Merokok merusak kesehatan. Kowe iki ketanggung jawab pemakai ketua iki aja merokok. Nek sik. Lah wong ki mek gur semene ya diatur. Carane dicuil.
Ya ora. Celupno banyu diobat. Ngono diombe bareng. Atis-atise karo rokok sithik-sithik ra enak. Enak. Engko nek ana tandha tir ganti. Genti sapa? Ya ganti sing ketir. Yo yo. Nah, iki aku setuju ben adil. Ya. Wah, cocok. Cocok. Enak. Tir Te maringi panitia iki. wong telu ben padha umane ben padha adile. Mengko tak critani. Tir. Cocok. Enak. Nah, Ayo. Paringane panitia matur nuwun. Tir. Dadi jagongan wong telu ki karo udut iki kepenak. Pancen ana perkara sing arep tak kandhake sadurunge kowe tak critani luwih dhisik rokok sih. tir. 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 Ora tir-tiran. Tir. Hei, payahe tir. Tir. Ora tir-tiran tanggungku. Syukur. Kowe kok mlayu-mlayu ki mangono apa? Kakang Manggala Yudha nomor 1 Sutrisno. Ana ketoprak. Hah? Dadi ngopo? Akalane pinter milih dawan sing ganteng. Aku Aja cedak-cedak aku. duwe tok. Tohe siji put abang. Ya ampun. Terataknane teratakne. Oh, wong edan. Ana apa? Mogol lan kowe sendok. Lho, Candrana mogol. Lali aku. Aku toyib. Ayem Tosidono. Tosidono lan kowe Candrana. Ana apa Manggala Yudha? Mesti kowe kaget. Ora. Biasa kok. Bah, gagah. Ya. Anakmu iku kata-katane jangel. Aja mbok ngel-ngel. Lah aku terakhir ra kaget aku kan orang jujur. Leh ku mikiri wosku ya nganti bingung malah mbok kentai lho. Aduh. Piye? Ben koyo ketoprak tenan ngono lho. Kudune kaget. Kudune kaget. Iya iya. Mesti kudu. Kowe iku lha apa? Kaget. Kaget kok malah medeni kancane. Kowe mesti kaget. Nek aku muni kowe mesti kaget. Kowe yo aja terus kaget ngono ah. Lha jare kon kaget. Kocape kowe iki urung ngerti perkarane apa, kowe kaget nganti aku mlayu-mlayu. Ngono lho. Oh iya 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 iya. Dadi nek aku ngomong ngono, wong kowe iki mepet aku wong loro. Ben penghayatan iki iso ngepasi ngono lho. Kok malah kaget. Nek aku ngomong mesti kowe kaget. Gua aku iki pepeten ben supaya apa kuwi jenenge backing panggung iki ben pas ngono lho. Mergo aku bengi iki dadi blambangan. Mesti kowe kaget wong loro anane aku nganti mayu-mayu ning tengah alas. Diapot, boleh yo. Jare kon mepet. Mepet jo mepet malah aku arep mbok perkosa itu. Anak si Tresna kok kaya tukang tambal ban. Maksudnya iki ngrespon pembicaraan. Iya iya iya. Ana apa? Ana apa? Nganti aku mlayu-mlayu iki mau ceritane lak. Oh. Wah. Wah. Sing njaluk lakon iki mang sapa leh? Yo yo. Lakon iki kok lakon.
ceritane ngono. Yo. Ya aku ki ora ngomong kok wis ceritane ngono. Jarine mbok kon ngrespon. Yo, ya begele. Maksudnya nek tak ceritane kuwi dhisik. Maju perang ing Argapura. Lagi wae aku maju perang ing Argapura, aku kelakon pertandingan kelawan para senopati perang. Ning kono aku tanding gegelutan. Ning mergo aku wong jaduk, wong digdaya, Mesti kowe menang. sing kandha sapa? Kowe jaduk digdaya ketara balik utuh ora ana sing kecer siramu. Ora Lah terus kowe menang. kalah lho. Wah, kondang tenan. Tak akoni. Wong kalah kondang tenan iki. Maksudnya bendino kok kalah lho. Lah papat aku wong ijen kok. Ya tetep kalah terus layan HP mtrombok dol. Ono kaya ngomong to. Lho wis kalahno. Sesuk Lah kowe kok nemoni aku karepmu ana apa? ha. Mapan kebeneran iki mau aku ketemu kelawan kowe wong loro. Mergo kowe wis tak anggap kaya dulurku dhewe. Kowe wis tak anggap kaya kirekku dhewe. Dadi ho. Kok malah juga to, Pak? Jare aku kiri. Tur lah kowe ku yo goblok. Mosok sakmene kiri aku yo wis asu aku. Mergo kowe ya dulurku. Nah, Aku njaluk sabiyantu. Apa? Njaluk sabiyantumu, anu sabiyantuku maju perang ngrangsek ana ing Argapura. Bener. Tosidana. Piye Kakang Candrana kandhanan? yo. Mulane bocah ndi, Bang? Iki lho bocah ning kene. Lah kowe balik rono aku kene. Gelem aku sabiyantu karo Kakang Candrana. Ing ngono syarate. Coba kondo wae. Aku tak pengen krungu. Syarate apa? Siji. Fotokopi kakak. Loro fotokopi KTP sekeluarga. Telu nek ora duwe sertifikat tanah yo BPKB kok. Iki ape lah apa? Mek Bang Mekar. Lah yo Mang syarate apa aku lali? jawabno kelawan adine Sutresni mau lho. Lamun aku iso nggulung gendera Argapura ngalahno wong Argapura, syarate aku kudu mbok rabekno karo adim Sutarni. Loh, Kamu jeneng? Sutresni kok Sutarni. Sutarni ku sinden banar kok. Sutresni. Piye? Oke, ngatur nuwun. Hurra! Aku urung mangsuli kok. Kurang cepet kok. Dadi kowe gelem sabiyantu karo aku. Ning syarate kowe kudu tak dhauke karo adikku Sutresni. Adim Sutresni. Saiki pertanyaan. Tak jawab. Kayak guru ae lah. Pertanyaane yen kowe wis kelakon tak dhauke tak rabeke karo adikku Sutresni. Ya. Nasibe mbokku sing ning omah terus piye? Nah, cocok. Sarban ini lah, Bang. Iki lakon iki ceritane kene wong dibot lakon dibot kowe. Sehat. Lah kowe kok ngundang anakmu kok Sarban iki? Iki gak kaya bambangan wong anu kali sabuk geneng Sarbani kok. Dadi Bambang anak kajen blas. Lah kek yo Ono Bambang ketoprak. Trajine Sarbani wong Sarban. Lah aku sing ngongkon yo dalange. Piye? Saguh ora? Ya wis. Mergo aku kepepet ing kahanan, ora ana wong liya sing tak jaluki tulung, anane mung kowe wong loro, yen pancen ki penjalukmu tak turuti. Tenang. Ubur-ubur ikan lele. Maksude minggir le. Dalane nang piye? Dalane sapa?
iku tak kek kono. Rono. Yo. Wis ngarep tak arep. Oh bener. Tantang wong Argapura. Ngono. Yo. Hei, wong Argapura. Ro. Ora sakek plok-plok. Dite kok muaten lho. Iki lho, Lo. Senopati Brang Rang. Saka Tanjung Anom. Cut. Aku iso nek ngono kuwi. Iya. Jali. Gajah. Hei, Hey. wong Argapura. Ro. Aja mlumpat pagi. Nek kecantol. Yalah. Boleh. Iki wis ora padha YouTube gitu. Lah cara iso. Semane. Ora tak sadari. Iki lho, Senopati Brang di Tanjung Anom. Jenengku Candrono, rupaku abang. Sing nantang wong ndi? Sing jenenge Candrono. Rupane Bang. Iki Rupane Bang. Iki. Cerek. Iki Candrono sing nantang. Oke, Kondowani. Kowe nantang wong Argapura. Iya. Coba sama sandama, Bang. Kabeh iki wong Argapura. Kok kowe wani nantang wong Argapura? Kendel kowe. Kental men. Keterangane piye? Kowe cetha yen kon Sing nantang. nantang Argapura. Kowe mau sumbar nantang wong Sing Argapura. jenenge Candrono rupane abang. Lho. Iki kowe. Kowe Aku menengane. Lho, ora iso. sing ngono sapa? Mergo sing nantang iki kowe, klambine abang. Ora kowe. Atidikan sandang penganggone Yo. abang. Oh, Kowe abang apel. rupamu ya, Bang. Candrono jenengmu apa? Aku Candrono. Ayo nantang kowe. Sek sabar. Terus sek. Saya anjir kok kakeane. Tak kandhani ya, Lek. Ketoprak sing paling laris ku mau iki tok. Lah iya, Wahyu Manggala tok. Lah iya. Lho lah kowe kok ape mateni aku? Lho sing ana mateni kowe sapa? Lah kok wong aku meneng ae kok malah kene do ngomong arek. Iki mungsumu. Aku Candrono. Anu rupaku abang. Lah kowe jenenge sapa? Candrono. Rupane apa? Abang. Lah yo dhewe. Yen Wah, tenan kowe. kowe to sing nantang to. Aja selak. Aku selak kepiye maneh? Ora bisa. Serep nyawam. Serep nyawam. Iya. Iki lho wong Argapura. Sasesan. Ora tak selaki. Pancen aku Candrono Manggala Yuda nomor 2 ing Tanjungan. Oh, iya, tenan iki. Nek pancen kowe kepengin mateni karo aku, Iya. tak dadani. Patenono yen aku iso. Ning nek umpamane aku nganti kedadian mbok pateni. Iya. Terus kowe ape melu ketoprak esok. Sik. Ben aku menang. Gandeng jenenge apa kok ana ketoprak Barang iki. Kowe iki sapa? Aku mogol. Ora iso. Kowe Candrono apa Kowe kok? Candrono aja ngaku-ngaku yen mogol. Mogol iku mbari. Iso resik kulite. perawatan iki mogol. Mogol kulite putih. Awake lemu seger, ora kaya diapuramu. Bojone nom iki mogol. Bojone sayu. Raja Wali, ayo turun aja orang.
Ya, nek ancen kowe ora percaya aku mogol. Iya. Tito Sidono. Iya Kakang Mogol. Was. Iki mogol kok. Ngono. Aja kayak begitu. Wes piye? Raja Wali. Saya Candrono apa mogol? Sopo? Saiki takok ning Lumae. ya aku sedhe sapi ta ora. Sopo kesatuan? Sakit barang apa? Jus gak mati. Yo. Sapi tok. Sing kandha iso. Jus mati. Yo. Sapi sak donyane tak ijo ngrumati keluargane sing mbok. Nek jus ora mati. Sapi tok. Loh, sapi kita percaya sapi kita piye? Lho mbok tombek kok. Jaretno. Cong iki piye? Ana mbok obras. Aku anakmu piye kok cong cangcong? Lah aku di anakku ya tak cemplung gobokan kono mana. Bukan soal apa? Raja Wali waspada. Alah. Aku ki takut tenang. Kowe iki sapa? Mergo aku goleki sing jenenge Candrono. Aku to Sidono. Nah, kowe ngerti Candrono apa ora? Kakangku jenenge Candrono. Hei, sing sumber-sumber kae lho. Sing ngantang kae. Lah saiki keman suarane piye modele? Yo rontok. Apik ora? Ejal berani piye mau. Saiki ndajal kowe sing sumbara. Omongku ben kono ben ngono buktine ngono. Beli anu Raja Wali waspada. Ejal kowe sumbar. Ya suwan. Aduh, wong arep Tutup. Waduh, iki suarane ora iki. Kowe, Kudu iki sing ngantang. kowe jajal Kowe. sumbar. Jajal kowe. Hei. Ya. Penamu aku. Kowe kaya mau lho. Ben aku digepuki Raja Wali kan. Jajal coba berani sumbare kok piye? Kae dudu. Ya, aku. Yo ngerti kowe. Hei. Pangan kapura. Iya. Iki lho. Dai, Aku tindak soptek. ora ono kapan kene sing sumbar. Ah, saiki jajali wong papat. Ayo balik. Osek. Lho kok usah piye? Wong papat iki sing padha jajali wae. Sumbar kaya man dungune kanca piye? Aku ora patek krungu. Oh, budek berarti. Aku sing rumah. Kowe, Aku sing rumah. piye sumbare? Oh, ngene. Yo yo. Itone madhep rono. Yo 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 yo. Hei, wong Argopuro. Iki Senopati saka Tanjung Anom. Rupaku abang, jenengku Candrono. Oh, iki Wali. Ya, kowe. Masak betara. Ya. Aku kini rak omongan kowe mau kuwi. Loh, kok persis kowe? Lah yo kuwi sing gumun. Oh, berarti kamu pemilihan. Ya, sadurunge aku musuhan karo kowe kabeh. Sapa jenenge? Marianto aku, putra saka Argopuro. Aku Suryodana pepatih saka Argopuro. Loh, jeneng patel Surya 12. Hei, Ade. Jangan Oh, dhewe. kuping tak sungu. Suryodana. Oh, lah. Suryodana kowe Wis tak ngomongi mau lho. Suryanto. Marianto. Waryanto. Waryanto, Waryono. Waryono, Waryoko. Sing iku aku ro. Sapa? War bisu. mulai. Takoki kowe. Woi. Sopo jeneng? Wawat. Ya, Senengane kawat blendak. iso kawak. Pak. Wawat. Ping. Wawat. Wawat. Oh, alah. Sapa? Kairo Brawan. Wawan. Ya. Woi. Minggiro. Aku sing dadi Manggolonyuda ana ing Tanjung Anom. Ora gelem suwine. Ora gelem. Aku tak antep kemutoran sang. Sarasat
Apa? Ranot jamak lumbrai ngadu. Ayo siapa yang luka nanti tak obati. Atus sing balung. Kandele kulit. Hei. Mana ini orang apa? Suwe ning kene suwe. Iki wangi tau di. Atau sing balung kandre kuwi to. Terok sing mbok pantang. Lho wong iki kaya aku. Tahun sesuk terus nek upama nimbali neh Yo, ben terope iki disewakno sing apik jagani nek ana grimes. gak apa-apa nih, iki gak apa-apa sementara untuk ini. Yang ini rencana mau saya plafon. Piye? Iki giliran gue. Ayo, Iki kendi kowe. buat nampani. Apa? Apa kuwi? Hah? Kok kudu munggul? Aji apa kuwi? Udel, puser, clear, mak. Aja ulur-ulur lele. Aku yuk kain no. Ayo, Hei. terima aku sing balung kan kulit ora bakal bubar. Apa jalukmu? Ngene. Piye? Timbangane kesel-kesel do perang, anu balik ae kowe. Balik. Apa? Iki balik. Ora iso to? Lah iku iki Lah kowe diajibe urusane piye? Sing kalah sing menang sapa? Menang sapa? Kalah sapa? Wis ngene, kowe tak anggap menang. Kowe terus do balik. Engko kondo karo ratu nek kowe menang. Oh, menang. Menang. Ora iso. Lu ora iso to? Ceritane aku iki kalah. Wis digawe ra kalah kok sutradarane Lah gimana? lu patur karo Rama urus piye? Aku patune piye? Lanjut Romo, ceritane iki jane kok kalah nek dikae menang. Ngono. Iku tak wis Romo paling butuh dhuwit kok. Pak, nek kowe sing ngandani iki ora hukum iki. Boni Bas. Bonmu wingi pira? Malah takut. Seneng ngoto. Wis pira? 5 juta. Lagi mangkat 5 dina wis 5 juta. Wakte kowe. Lagi 300 kowe. Iki lho sing aku wis 10 dina nek njaro. 10 juta. Iki malah itu minggat. Iki utangnya menawa orang sasi urung genep iki. Kok iso iki? Kaji Aku lagi siji kok. Lho, lah iya. Nah, ngobrol tak tambahin nek kowe do balik. Iki tenan. Tenan lho. Tenan lho. Kesel. Bali. Bali tambahi. Tenan ta ora? Ayo. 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 Lah ngene kok perang barang melawan. Aman. Bendang taman metu. Oh, wih,